nyuwun iki mau gending apa yung genah manyar sastra ngawur we yen ora kleru iki mau rak kinanti sandung gini wis ero kok tak takon aku ngetes sampeyan kok yung apa beleken mripatku tok tes iki mau kinanti sandung iramane dirangkepake kok nganggo ngepos arep ditambahi sak padha meneh nduk ning dijenglengke ya nduk nggo tamba sumuk dijenglengke keparinge biyung arep jengleng sapa arep nyuwun gungan karo Ibu Dewi Marheningsih sing saka Klaten kuwi nduk oh iya keparing samapta Bu Dewi badhe pun jengleng mangga gayeng ya nduk heeh ing atase iki tembang klasik dijenglengke ya rada lumayan ya lagi iki kinanti sanduk dijenglengke jenenge garapan kok monggo lajeng Bu Saya
Anakku bocah ayu, Limbuk. Lae. Jaman sarwa maju jenengke anak we kok Limbuk. Kolot yum sampeyan kuwi. Bocah wadon jaman saiki jenenge iki apik-apik tur endah kabeh. Jeneng Dewi ana, jeneng Muriah ana. Jeneng Darsini ya ana. Jenenge anak we kok Limbuk. Aku isin nganggo jenengku. Luwe-luwe yen nuju mlaku-mlaku ana dalan kepethuk karo kanca cowok ngejak kenalan karo aku. Kenalkan Mbak, nama saya Pak Waridi. Mbak, nama siapa? Nama saya Limbuk. Pak Waridi gumujeng latah-latah. Wah, sayang cantik nian kok namanya cuma Limbuk. Mbaya diganti to, Yung. Wong tuwa jenengke anak ki ora ngawur. Mawa patokan asma Kinarya Japa. Kowe aja isin jeneng Limbuk, marga Limbuk ki singkatan. Singkatan saka apa? L ki laksanakan, I ki ibadah, M ki membuat, B kuwi bekal, U kuwi untuk, K yaiku ke akhirat. Lho kuwi jeneng Limbuk. Oh. Ngono ya Yung. Ngelingi nduk, wong urip ki yo mampir ngombe. Mampir gawe omah. Mampir bebojoan karo anak-anak. Malah gladrah. Mung sedhela urip kuwi nduk mlayu padha gawe bekal ibadah ngersaning Gusti, nggo sangu besok sang ngersaning pangeran ya nduk. Oh, kuwi werdine Yung. Ana apa nimbali aku? Bejo kemayangan, Nduk, aku duwe anak kowe kuwi ngger. Kok bejo ki marga saka apa to, Yung? Bejane dene nganti dina iki nadyan to aku ngrumangsani ora bisa nyukupi kebutuhanmu. Ewa dene kowe yen tak kandhani isih gelem gugu lan kowe tansah ngurmati nyang wong tuwa ki, wah rumangsa bejo uripku ngger. Yung, apa? Mulane aku nggugu kandhane biyung marga aku duwe wewaton. Ya kuwi ora ana wong tuwa sing bakal mentala mblasukke marang anake dhewe kok Yung. Kepara nyata ngger bener kandhamu. Ngendi ana wong tuwa kok mblasukke nyang anake dhewe ki ngendi ana. Ewa dene nek nganti ana wong tuwa sing mentala nyemplungke anak marang juranging kanistan ki wong tuwa sing lagi keblinger uripe kok Nduk. Keblinger pikirane. Ning apa ya ana ya Yung anak sing ora nggugu kandhane wong tuwa. Haya wong jembar-jembaring jagat akeh-akeh wong sajake kok ya ana kok Nduk. Ana. Ora susah adoh-adoh kaya lelakon sing dumadya ning pendopo iki mau ngger. Sinuwun Prabu Bama sing tanpa mailu marang ngendikane kengramane. Bab apa to Yung? Perkara sinuwun Bama kuwi bakal nggayuh wahyu kaprawiran. Karepe iki arep nyuwun pambiyantu marang kengramane. Kanthi catetan kudu entuk wahyu ngelingi yen sinuwun Kresna kuwi titis Bathara Wisnu. Gandeng Wisnu kuwi dewa golongan rahayu dianggep ngerti marang rantamaning sing gawe urip. Lah terus karepe Wisnu mau kan njaluk fasilitas supaya wahyune iki tumiba marang Prabu Bama kuwi. Lah sinuwun Kresna ngendikane piye Yung? Gusti Mundurawati yo ngelingke to Nduk. Yen wahyu kuwi ora bisa nganggo cara fasilitas ngono kuwi ora bisa. Wiwit biyen mula sing wenang milih ki wahyune kok Nduk dudu wonge. Iya ta? Ngono ya Yung. Wiwit biyen mula pancen ngono kuwi lan maneh ya Nduk. Golek wahyu kuwi kudu dilakoni dhewe, ora kena lendetan karo jabatane wong tuane. Terus sinuwun Bama piye Yung? Lah ya kuwi ngger sinuwun Bama terus nesu. Malah tembunge iki rada sengak wani nyelekutak nyang wong tuwa.
gek terus mak klepat lunga tanpa pamit mergo kuwi nesu. Wah. Yung. Anak ratu ki kudune kena kanggo conto marang kawula cilik ya, Yung. Kenapa sinuwun Bama sing wis dadi ratu pisan kok malah kaya ngono tuh mintake ya, Yung, nyang bapakne kok malah wani. Nduk, apa? Manut pangrasaku ana pirang-pirang masalah kok nggir sing bisa nyebabake nganti anak ki ora ngejen nyang wong tuwa, gedhe wani nyang wong tuwa. Dene sebab mau bisa uga saka wong tuwa kuwi dhewe sing kurang gatekke nyang anak marga ketungkul mung mburu nyang butuhe dhewe. Anak mung diuja bondo nyuwun apa-apa mung saro dihiyani merga pancen ana sing dienggo nuruti kuwi mau. Wiwit cilik uripe ora diajar mandiri, ora diajar tata krama, malah kala mangsane ana wong tuane mene tulodo sing ora patut. Dumes sinung pangkat selean derajat utawa jabatan terus nyanding bondo pisan. Terus lagak iki ngendel-ndelke tanpa ana rasa andhap asor babar pisan. Lah tundone si anak mau banjur ketumrapan kaya pokale wong tuane terus melu-melu kemaki ngono kuwi. Ngono ya, Yung. Mula kala mangsane ana tandha wong tuwa sadurunge ngrabekke anake, luwih dhisik si anak mau didangu. Apa ya wis siap tenan dadi manten? Marga bubar dadi manten kuwi lereke ya dadi wong tuwa, ya ta? Luwih nek diparingi momongan kudu bisa nglewentah sing becik marga kuwi pancen amanah saka Gusti Allah. Ngono ya, Yung. Iya. Mula nduk lelakon mau dadi piwulang marang kowe sak kancamu para muda tumaruna kuwi ya, Ngger. Aja sok kekudung marang ketrimane wong tuwa ya, Nduk. Lan aja nganti kuwi mendem marang pengalem. Dumeh wong tuamu kuwi jabatan luhur, pangkate dhuwur. Kowe kudu eling ya, Ngger, nek pangkat kuwi bisa minggat merga kuwi ya mung templekan kok, Nduk. Iya. Bondo bisa lunga merga kuwi ya mung titipan, semono uga nyawa ya bisa oncat awit kuwi ya mung gaduhan. Iya. Yen kowe kepengin ketrima kaya wong tuamu, becik gayuwen dhewe kanugrahanmu mau ya, Ngger. Kowe aja sok ngendelke dipeh anake si Anu ki aja. Iya. Dene yen ana carane wong tuamu nalika gayuh kanugrahan kuwi ana sing tok anggep becik ya tirunen, tuladanen. Tetiru marang barang sing becik kuwi ora elek kok, Nduk, dan sah-sah saja kok, Ngger. Ngono ya, Yung. Iya. Iya, Yung, iya. Luwih-luwih kowe kuwi bocah enom ya, Nduk, bocah wadon kek uripmu ki ana kutha metropolitan. Mongko srawungmu karo wong-wong sing budayane iki beda-beda. Kowe kudu sing tansah gedhekake marang pangati-atimu ya, Ngger. Kowe arep maju ki ya kena-kena wae nanging sing baku aja nganti luntur jati dirimu. Kowe kudu eling kowe iki dadi wong Ndwarawati, dudu wong kana-kana. Iya, Yung, iya. Biyung aja kuwatir, aku ora bakal lali marang kapribadenku kok, Yung. Luwih-luwih aku disampiri pegawean ana gedung pewayangan kautaman kene, Yung. Tumintakku sak bisa-bisa tak budidaya kaya asmaning gedung mau ya, Yung. Yaiku tansah nengenake marang kautamaning uripku. Karo manis tak kandhake mau ngarep ya, Nduk, urip ki mung sepisan wae kok, Ngger. Kudu diati-ati. Kejaba nindakake kaya sak lumrahing wong urip, ning urip besok sawise mati ki ya aja dilirwakake. Ngono ya, Yung. Sebab urip sawise mati ki malah sing langgeng ki ana kono kuwi. Iya, Yung, iya. Aku ya kerep mirengake dawing para winasis yen donya iki sawah tegali awake dhewe. Ayo padha nandur kebecikan, ayo padha nandur kautaman, nandur kerukunan marang sesama. Karep ben besok bisa ngunduh marang waing pakarti mau ya, Yung. Bener, Ger, bener. Ayo padha nyuwun, Nduk, yen sewanci-wanci ketimbalan marang sing kagungan
jagat iki aja nganti kleru dalane ya nduk kaya surasane tembang dandang gula petikan saka serat warisan langgeng kae nggih surasane piye tak tembangne ya nduk iya urip pira nang donya tan lami upamane sira menyang pasar tan lomo nang pasar wae tan wandel lamun antuk mring sangkane wis maneh nguni ing mengko hayu samar ing sangkane mau yen lali ing dalan lira yekti sira tan mantuk wis manyonguni temah sasar keblasar kuwi nduk sing kudu diwigatekke nang nganti mulih mengko keblasuk dalane nyang alam kafiruna wah kelakon ora sampurna balimu nduk mula urip kanthi lambaran agama kuwi pancen wigati banget ya yung urip yen tanpa lambaran agama ki rasane suwung kok yung rasane kok kaya ora duwe kewajiban manembah marang pangeran agama apa wae kang rinasuk monggo ning bakune kudu diistokake tenan sekabehing dawuh piwulanging agama mau ya yung nggih iya ayo nduk ngaturake lelagon sawetara kagem jampi sayah marang para bapak ibu panitia pekan wayang sing kaping 7 iki ya nduk iya arep ngaturake apa aku arep ndudah mutiara kependhem nduk lagu kuno ning wis direngga apa emplek-emplek ketepu emplek-emplek ketepu ning wis rinengga iya iki engko aja kaget nek gamelan iki nusul mbaka siji ya nduk iya monggo para katang dipun garap emplek-emplek ketepu rinengga
Iki mau nduk emplek-emplek ketepuri nenggo. Iya yang iya. Dengaran kok ora muni rondo kempling. Engko nggon gara-gara nggo wong ngantuk. Iki bangsa laras-larasan sik, ya ta, basa gradakan iki tengah wengi. Oh iya. Atur panglipur sing kaping pindho, Nduk. Iya, aku arep nyuwun bawa sinom cengkok grandel. Sapa sing disuwuni? Anakku lanang Suyarto made in Wonogiri iki. Oh iya. Sinom cengkok grandel mandek tiba pada diteruske sinom parijata. Oh iya. Sinom parijata muni, iya. Anakku Bayu Aji maju, aku mundur terus madang. Oh, malah. Mumpung apa? Urung metu kok, Nduk. Urung wancine. Heeh. Monggo, Nak Mas Yarto. Monggo. Karepen aja diarani banci, saiki muni lanang butuh le. Oh iya. Kok ndak dikira ACDC lho, Nduk. Ayo. Heeh. Monggo Mas Yarto. Upama mun duta Nonano cilik. Iya, suara wedok genti. Ya, coba ngelatih gulu. Wedok terus. Ibarat wong numpak prau. Ganti lanang neh, beneran jiwarai. Lumampah tanpa welah. Beda. Kaya wong tingkepan. Wah, Yarto satoke barabi iki ya godheke jan. Piye? Kaya pulpen. Malah ayu sing lanang karo sing wedok ya. Ben.
Iya nggih. neng matiane tiba padha ganti semanten kakung. Iya. Temah kuncing angin jong neng pakulingan. Matur nuwun Nak Yarto. Bareng gelem sinden saiki wah jan sugih. Dhisik dodol tempe benguk saiki wis wah meningkat. Heeh. Sinom Parijata kula pasrahaken dhateng Ibu Sumiyati saking Sragen. Oh iya. Monggo Bu Sumiyati, ayo le Bayu samapta ing gati sawega ing diri. Nyambut gawe le. Heeh. Aja umuk aja pamer janeka-neka Surabaya kampung Kaliasin ampiang kacang digongso gula